Rasaku ya seneng rasaku iki, Bang. Lah gak seneng ya apa? Wong urip iki nek gak ndek anak ya uripe kopar kapiran. Masih donyane numpuk omahe gedung gak ndek anak repot. Lho bareng ndek anak situk nggadho ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati. Bingung rasakno aku iki. Rasaku anak lanang wedok padha ae rasaku. Nek diatur enak. Lah anak wedok dapurane koyo ngene. Sus. Kok niru makne gak ngene arek iki. Nek niru makne ngono mesti pinter. Masak ya pinter. Wae jajan ya pinter. Bikin kue ya bisa, mestine. Sus. Tekan ndi kene? Nguras. Lho kon. Ya opo tin cek nemene kon ngono arek dewok. Kon ngono arek brewok. Wah. Kon ngono arek wedok, katakno. Apaan nek wedok? Lah para wedok kok nguras iki lho. Timbangane gak ono iwake. Lah penghasilan. Oh, penghasilan. Iya. Mari nguras menek klopo nak ya. Atuh kon lukur mloroto jebabras kabeh kan. Oh, gak pokro ngono kon. Aduh. Yo opo kon. Ngono iku diturut ta. Wong tua nuturi ngono. Lu kebacut, nguras sing wong lanang. Ngono lho. Mas wedok kaya oleh apa? Oh, oleh ya oleh tapi gak pantas, gak umum. Aku ya pinter bendung. Oh, pinter bendung? Iya. Bendung perkara aku niku. Opo kon niku? Menene nyitak boto pisan ngono. Nanti mangane sekolah yo gak di sekolahno terus. Lah kok di sekolahno ndablek ngono kon. Sangu nek gak sangu akeh gak gelem. Sekolah gak nutuk motel. Aja sekolah, buku larang saiki. Ngono. Saudara berapa delok wong kan. Goblok iki kok tak lo. Mas gak sekolah nek kono pinter ngatur rumah tangga gak apa-apa nak masak sing enak. Mangan kudu enak. Duwe sapa yang gawe mangan enak? Iya duwe sapa ya iki. Gak ngono sing darani masak kudu pinter, nggih jajan pinter. Makmu pinter biyen. Pinter apa, Pak? Ya pinter masak biyen. Masak apa? Masak ala. Masak apa ya masak panganan ada ngono niku. Model wong ket biyen ngene masak enak-enak, Pak. Masih jangan-jangan asem nek dirasakno. Lah nek biyen jangan asem ya kecut iku, Pak. Lah kecut apa kono aseme ngawur ae kon niku. Nek kon enak ya apa jangan asem ae. Isane sedep kayak balung-balungan lho. Balung apa? Balung omah. Ngawur ae. Ah kono masuk, gak ada kopi apa? Sik manggang iwak. Ngono panggangan iwak kono. Diapakno iki kok. Buakan ngono iwak iku. Iwak diapakno ya dipanggang kok iki. Kula nuwun. Sopo ono. Monggo. Wah, monggo Mas. Pak Basman. Lho, kok samarep nami iku lho? Nggih. Sampeyan simpen. Sinten sampeyan? Kula. Nggih. Kula bojone niki. Oh, niku bojo sampeyan? Nggih. Lho, kaya dompet. Kok kaya dompet? Mboten ngoten lambene lha apik nyapu. Pun dangu. Nen, Pun dangu, Pak. lho niku omah kula kok. Lho, Omah kula. oh, kula kita sing nunggu sampeyan iki. Oh. Diyane sampeyan iki. Nek ngomong nggih sampean melek dhisik. Mergo mboten. Nek ngomong pun merem ngoten. Mergo niku wae teng ajeng kok wonten tulisan awas. Kok potongane pesok ah. Nggih aku duka, Pak. Oh, duka-duka ngomong toto dhisik. Nggih. Karo omah kula ngeten kok. Oh, niki griyane sampeyan. Nek omah ngeten niku omah kula, nek omah gedhong tingkat niku kula enten mriku, paribasan kula penghuni utawa mboten semer sampean. Oh, ngoten niku kula mung ngoten sampeyan serik. Mboten serik, mboten cocok. Oh, syukur. Oh, syukur batukmu. Lah timbang pundi wong kok kaya dompet lho. Oh, lha nggih. Loh, timbal baliknya apa? Oh, timbal balik. Ya, ayo tondok ya. Jono, Pak. Ini ngono nduk aku nduk. Ning anu, Pak Basman. Nika wau teng ajeng teng regol wau nggih. Kandhane. Wah, omong sampean niku enten mriku lho. Betek. Nggih, gapura ngarep niku. Gapura. Ana apa, Nduk? Kok enten lho kok nduk. Iya to kok kowe wedok kok. Jenenge Nduk ta, jenenge Nduk mboten? Pancen wedok nduk niki. Oh, wedok Nduk. Tes pundi, tes pundi? Anu, nika malah enten tulisane. Nggih, jenenge. Awas ada anjing galak. Apa iki? Sama aku asu. Mboten. Nang iki header lho, Nduk. Omah sebelah niku. Oh, Nggih, sebelah. omah sebelah. Andene tulisane kok neng kono mau. Nunut. Oh, Nunut nggon tulisane. mulane kok jegak-jegok tak goleki kok ora enak. Kula sing jogok niku. Kemu ora jegok Nduk, kuwi ngawur ae. Watuk. Oh, watuk. Watuk wak grung. Wah, salah.
Wis, Sing Pak. lanang potongan kaya iwak sili. Lambene apik. Aku iwak sili. Iku ben tau dadi cari skoci wae. Anu kumat nduk aja. Nuwun sewu Mas. Mas Oh berarti gadah. Napa nek? Telas sampuran. Wong niku kledam numpak dokar. Napa niku? Kok nuwun sewu mboten gadah 1000 belas. Yang gledahe mboten gadah. Kupinge sae lho aku beceng. Goblok. Njaluk 1000. Dirungokke dhisik ngono lho, Pak. Nyuwun 1000 kok. Mboten amit. Oh, monggo. Ngapunten. Monggo. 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 Amit monggo dengkulmu anjlok. Lah iki angel iki laderane angel, Nduk. Ya ora kok angel ya. Lah kok nek amit-amit arep lunga to. Sampean kuwi sing bingungke, Pak. Piye to? Lah, tuturan Nduk. Iki arep nyebowo, arep Oh, ngomong. dianggap aku ki danyangan. Kedanyan. Oh, karo dayang pesok ngono. Inggih, Sampeyan kabarin asma sinten? kula Pak Santalawa. Nawane? Pak Santalawa. Tes pundi? Oh, kumat jajak iki. Nuwun 1000. Nawane? Oh, lah kuwi apa? Napa? Medeni, Iya to, Nduk. Pak. Yuk, lho, gilap. Mula kupingku gilap. Atane kupingku ono klingsine to. Waduh wong iki rek, wong iki minta pateni dhewe wong iki. Wis. Lah kok ngrasani to? Mboten ngraosi, cuma ngomong ijen. Sinten nami sampean? Santalawa. Oh, Santalawa. Nggih. Oh, ababe gak enak. Mboten Mas. Sampeyan mambu? Nggih. Mriko layak lho Nduk ya. Mambu. Wah, layak kesmana kok semoto lho. Lho kok ini Nduk. Mambu kok. Iki omongnya Bu Nawas to. Awas kan ya. Awas teman kan ya. Selipit tak jejek gegermu kan ya. Aduh. Ya opo rek? Potongane kaya wambat. Lah, Kowe kandha Nduk, kandha engko timbang karo apa lah omongan. rawuh sampe ngriki wonten paribaos napa? Kok paribao. Nak mboten iso basa ampun basa. Kuno niku sampean niku. Nggih, nggih. Kok paribaos niku lho. Niku tembung napa niku? Wonten wonten damelipun napa? Lah, Nggih, ngeten nggih. wonten perlune napa? Lah, Ah, nggih, wonten perlu napa? Ngeten ya, Pak. Nggih, nggih, Kula nggih. mriki niki badhe nglamar sampean. yo, kleru kowe iki. Piye ta, Pak? Nglamar takon sik kok nglamar sampean kuwi karo kepek kuwi. Oh, ngawur ae. Lah mau piye ta, Pak? Nglamarake adik kula. Nek ngomong segena mripate kok benik. Mripate kok benik. Anu ngeten nggih Pak nggih. Kancing. Ngeten iki dadine ampun anu sing peta. Kaculan. Pokok tambah berem kaya ngono. Aduh, cek temen rek. Sampeyan terus gadah anak. Lho. Napa nih? Panjenengan gadah anak. Nggih, setunggal. Oh, Kula mboten Estri. srekalan kok temenan Nggih, nggih. estri. nggih gadah anak. Istri setunggal. Lah niki kleresan, Pak. Napa? Kula ngebun-bun injing Jawa Sonten. Lho metu payung nek bumbu. Timbangane kudangan metu payung, ngoten lho Mas, nggih. Pun sampak keluncum. Wah, repot iki wong iki. Tapi mbok udane gak iso teles. Wong ngerong ngono. Tegese mboten tembung kula niku ngebun-bun esuk enten bun terus udan-udan sonten mboten. Lah terus pundi? Paribasane Oh, ngoten. paribasan nggih, monggo. Badhe nglamar anake panjenengan. Anak kula? Nggih. Lho kok sugih kendel ambean? Kendel padha Jawane mono. Sane wong Dayak bae. Lah nek sampean Sampeyan iki macan kula mboten wani. Oh, nggih nek sampean ngajeng anak kula. Nggih. Lah niki angsal sinten? Asal adik kula. Lho, Anu anak kula, anak kula. Anak Iki kula. wis tuwa ngono kok Iya, arepe ngapa? anak kula, Pak. Nggih, anake niki anake bojo kula. lah nggih, nek ngomong sing genah. Nggih, Pak. Anak kula sing bareng. Pun kesusu, kok utune koyo garu apa wong dene. Lah, mboten, Pak. Nggih? Lah timbang Niki- kesikut nggih nak kesusu. Oh, nggih. Dadi sampean nglamar anak kula niki, Nggih. sampean kantukaken Anak adik kula. anak sampean. Anak Nggih. kula. Sinten namine? Sapa Namine Sapari. Anake lali. Lho Sapa? mboten, mergo sing sok daftar rak niki. Oh, nggih, Sapari. Nggih sing ketengen niki. Tasik Wong Joko kula nggih. tugas terus kok, Pak. Mboten Lho. nate teng griya. Dadi nopo sampean? Lho, terus punten niku. Tugas napa, Men? Lho bagian keliling kula penilik. Oh, penilik. Nggih. Penilik anu kepala sekolah nih, kantor ya. Mboten. Lah penilik napa? Niliki tegesan sing dawa-dawa niku.
ngono kok Wis dikandani. temenan kok. Aduh, Rek. Gue besan wong Bandung. Aduh, mau bambu gua salah cek nemen Rek. Ya opo iki? Mboten niku biyen, ning saniki mboten, saniki pun Nggih. kecukupan. Kula sak mangke niku pun menging sapi. Sebab wong niku wong nek semonten nggih. Nggih. Biyen koyo ngoten sakniki aja ngeten ya Nggih, bola. dadi nono nggih. Nek ngoten kula trami lamaran sampeyan. Nggih. Pokoke sepuh padha sepuh, rembug rukun dadi monggo dipun ngarak mawon. Oh nggih, mangke nang ngoten kula kepareng nggih. Monggo Kula wangsul, dipun nggih. monggo dipun tunjuk, monggo dipun tunjuk. Nggih, napa niki tunjuk? Kirangan apa nggih? Ora ana apa-apane. Ayo Nggih. Cok, nang ngono bali ya. Monggo. Oh, sok kapan iki, Pak? Besok jeng Minggu. Ijab sakniki ngenteni apa? Ijab benjing ngatos napa? Dipersingkat apa wong kuwi. Oh, nggih. Monggo. Pareng-pareng nggih. Wis, perkara anak apa jare aku wong tuane rene. Sing penting tak atur mburingku. Nah, omah pusing ngrasakna keluarga iki. Mosok tunggal sak petarangan iso gak padha. Bapak potongane ngono, dukur kuru. Adik emak ya ngono kecentet. Kartolo ganteng kuning, aku dhewe kok kelawu. Iki opo? Salah kaitane ta ya apa bapak? Wis repot iki. Lho, oh duwe. Padane besut ae. Kon ndi, Dik? Ngono ngarep mah lho kesandung-sandung karuan. Mulai gak repot ya apa? Coba tak pikir nang sak keluarga lek kalau sing padha. Gak perkara iku sing penting adek. Lah, gara-gara sampurna ae. Lah apa sih peneng ngurus lho apa? Lah ya apa sing dipangane serba kurang, Dik, nang omah iki. Coba. iki gak keliru ta wong wong sugih kok dipangan gak sebar kurang. Kaya soge-sogene soge. Sama ya apa wong perbedaane mangane seje. Kon iki nek gak siwak salem mo. Iya. Aku nek gak bistik mo. Emak iki nek gak sop mo, bapak iku juawut. Coba ta. Gak repot ta golekne juawut iki. Iya dikepakane juawet nyucuke gak patek anu. Rumasan mana bekutut ta men. Bacut. Tekan dia kan. Aku goleki peno. Lah apa kon cacak kon golek? Aku golek Riko. Golek ono meriko kon. Aku golek sampean. Golek aku ta. Heeh. Lah apa? Ngene, yo. Iki aku dikongkon ngeri-ngeri. Apa sih? Ngeri-ngeri ku apa sih? Ngeri-ngeri ku apa? Ngeri-ngeri ku istilah ngeri-ngeri ku apa? Kongkon ngempuk lho ngempuk. Lho, apa anu ta? Ono perlune mbak aku ngono ta? Iya, dikon ngomongi peno ojo ngluyur e. Lho apa? Mulia meneh. Lah aku ngeluyur gak ngeluyur urusanmu, takon iki cilik kon niku. Tapi bapak iku dijatuh. Oh, jatuh rasamu apa jatuh? Daerah kene disungkani wong lho, lek mergo peno ngluyur terus bapak jatuh namane. Bapakku mursal ngono ta? Bapak disungkani wong daerah kene. Wah, awak dheweke nek kurang super pergaulane macet pikir aku lho. Ya gak ngono delok bapak lek metu nang embung wong lak miring-miring kabeh. Miring bapak tahu gendeng. Lho gak ngono. Ya mergo peno gak tau mulih, terus nduk gerdu omong-omongan, gak gelem mulih turu-turu nok sawah-sawah iku lha apa ana wong sugih turu sawah. Kan aku wis golek kawero. Oh, gak mulih-mulih nek gak iso mremo. Latihan becak jiat aku lho. Ya gak apa-apa, lek perkara belajar gak ono eleke, pengalaman iku gak ono enteke ya. Tapi ya mulia ya. Bapak iku lho ya apa Mulai wedi apaan sih wong bapak ya sik seger. wingi ono surat budak. Berbudak. Iya, Dikirimi kuping, Pak. ngawur ya, pimpinlah anak Anda ngono. Tadi bapak saiki jungkel ndok mek. Terhitung kon mimpin pisan. Lho gak mek penotok lah aku wis jujur aku. Waduh. Jujur apa lo? Lho iya gak tahu. tau. Kan orang bengi gak mulih teko ndi ya coba. Lha kok lak dipon arek-arek. Ngawur jujur ah ngono kok. Ya dijak ndelok silat kono lho. Ngene lho. Lha apa sih? Lha apa sih? Kono kate dirapekno. Ya apa? Dirapekno. Dirapekno? Iya. Wah. Lah terus ya apa? Gelem ta gak? Oh, gelem ya apa sih kon niku? Bapak wis kadung lamar diterima Lah arek. salah dhewe sembarang iku ya. Nek jang ngrabekno anak iki aku ditari dhisik. Lho peno gak gelem? Wong tanpa mutawi aku ya emoh. Gak gelem? Moh. Wah. Anake dhewe wong wawan. aku mbek wong wedok wis benci kiwer-kiwer ta ono. Ada winginane ngetur narek lambe abang iki sapa? Wingi ku. Iya. Iku ta. Iya. Iku lak yo jalur nemen iki. Iki jalur nem kaya nurut to. Arek ayu jare. Mau ah wis gak kawin.
Lho, kadung digawe saiki arek. Oh, durung nyambut gawe kawin enak. Sinomane teko, gonge teko, panjake teko are. Ya salahe dhewe. Cuma izin durung metu. Ya wis muga-muga gak metu. Sik gak nanggap ngono lho. Lho gak ngono iku sik diluk kasih metu jare Pak Lurah wis nduk Pak Lurah ngono lho. Wis aja maksa aku, Dik. Wis. Bapak kon lakoni dhewe wis. Lho bapak dilakoni nek diuyap mbek ibu. Ngawur ae. Ya terserah sih aku mau kawin kok. Bapak rene lho, bapak rene lho. Wis tak kandhani, Pak, engko aku tutno. Gak peduli ono bapak, ono emak gak peduli lah. Ojo ngono, kaget peno kok sekali kawan dikawin win. Ngono iku apa? Ngono iku. Pak, ini orangnya, Pak. Ya, keluarga bahasa Indonesia. Ki lho, Nduk, Iya, Bu. kancanan, Nduk. Lah iki apa? Ora Apa, mulai-mulai nganti kangen lho aku ki karo kowe. Wis gak apa-apa sih wong lanang iku bagus sampe sih gak mulih gak apa-apa, Pak. Lho, ibu nglayung, bapak iki lho ngenes iki lho. Aku ora ngenes pancen. Kayak rusak, Pak. Lapo? Lapo. Golek aku lho lapo. Iki lho. Kandhani porong ki mau. Aku pikir Wis. kowe turu nang becak. Iya pancen kesel aku. Anakku soge ngono. Ya gak apa-apa yang becake tak tebas. Heh? Wis tak tuku becake. Udah becak semono kae kok tebasi kabeh. Iya wong anak wis oke. Resik kabeh. Iya. Ambil apa? Lho kowe piye aku ki arep tak kawinke. Apa? Kowe. Wes cocok omongane adik, aku nek sekali mau ya tetep mau. Lho kok emoh piye to? Nah, kandhanono, Bu. Wong omah-omah iki kepenak, besuke iki wetekno kowe iki par pijen sak teruse lak ya. Terus bandane ku lho apa, Mak? Wong peno Lho kok iku. bandane apa ya? Wong tua lak ya tanggung jawab to ya. Mah. Wis Lho gak bapak wis kelakon. gelem kelangan sembarang kok peno gelem rabi masih kelangan sikil gelem. Lah kok nek Iki bangutan kon. Paribasan, Pak. Paribasane sikil bapak diki korban. Paribasane sapi didol lak kelangan titik lak gak apa-apa. Bapak kok disapa? Wah, apa kan sapi kok dijok-jokno. Ngawur lho aku iki lho. Jare mangan anak wong sugih. Kan gak mau kandhani. Nek ku ngelamar anake sapa? Lho, mas-masane ibu lah akeh. Akeh pancen. Iya, Mas Kamto, Mas Juari. Iku lak kabeh mas-masan. Iya. Sing urane karo Mas Heri sing rek. Lunga. Wis nurut ta, Cak. Wis lek gak ayo aja gelem ngono lho. Film ya le ya. Arek ndi? Ayu kok. Arek ndi? Anake Pak Basman kae Basman. lho. Arek sing teko kampungan iki. Lho, kok wong durung peno mbek arek ayu ta. Wah, kok niku Arek perning kono lho, Mojokerto. kon iki jomblang kon padha bapakmu kon niku. Kok jomblang iki aku ki bapakmu kok anggap jomblang. Padha mbek bapakmu lha iki bapakne sapa? Ha iya padha mbek bapak iki. Ya kowe tak gedhekne ki ora gedhe dhewe lho kowe iki. Ya bener. Aku sing gedhek. Peno sing ngoni, Pak. Nah. Tapi nek sifat peno gak kenal lha apa ditiru. Bapak disifat-sifatke. Lho bapak sifat kuping. Ya mlayu. Lah iya lek salah peno ta nglamar iku mengetahui aku, Pak. Aku lah anak peno sing barep ta. Aja ngedel wong tuwek iki. Lah peno didol payu piro potongane iki rusak ngono. Lho, paling mlebu jagal lek iki. Jakale ora gelem. Ngawur. Kok do kurang ajar iki to. Iki Iya. rembukan wis dadi, rembukan wis dadi. Rembuku wis Wis, dadi. Ya Mah. jeni karo wong tuwa. Rembuku wis Pokoknya dadi karo aku- wedake. Pokoke tetep mau gak gelem kawin wis. Tetep gak gelem, Mang. Tetep iki gak gelem. Lek peno kudu gelem. Tetep gak gelem wong tetep duwe bojo. Monggo ya omonganmu nyerekal ae lho. Wis Loh. pokoke gak gelem aku Lek kawin. guyu wis. gelem. Lek guyu mesti Gelem. Oh, Iya. Syukur-syukur. Kok gelem guyu anakku. Cek gelise malih bareng aku mantuk ora guyu. Gelem lho, wah gelem anakku. Ya saiki ngene, aku gelem tapi tak deloki dhisik rek. Kumat apa guyu gelem. Ya guyu marem aku. Seneng. Heeh, ayo ta rek. Delok apane? Delok apane? Ya ndelok dhisik tak deloki Lek potongane. arek ayu peno gelem. Mulus ta enggak ngono lho. Mulih su petik ta. Lho gak ngono nek arek iku cek perawan. Bapak wis gelek nom-nomane paling kurang ajar bapak iku biyen. Wis seru arek ayu enggak? Apa? Kurang ajar. Lho, sing delok lah bapak wis seru arek wedok ayu. Yen aku nom-nom aku kurang ajar lho. Lho, anake Ngomong kakek ngerti. ajar remuk aku. Lho bae janda, aku mau nek janda. Ora perawan. Awan, takon ibu lho. Perawan Iya, iya, Bu. perawan ayu, tenan. Luwes. Tak Iya Wong iya. cacat sithik. Apa? Sikile puter. Pak, semua Pak, mau Pak. Ora. Rabi ku dipilih sing jangkep. Ya ya. Iki lho fotone iki lho. Wis arep gelem kok. Endi? Lah iki lho fotone gak ono. Lah kok kayak dri. Kok rupa driji tok. Iki lak drijine. Oh, iki lho. drijine manis ya. Iya, Iya sih, Bapak. iya sih, iya. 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 Temen ta. Gelem wis gelem. Ayo nang ngono. Iki sing ndiki tanggane. Wah, kartolo iku. Fotone gak ono, iki tanggane wong kono lho. Lah kok napa gawe putune tangga iki? Wis ta mesti ayune wis ya. Ngono ta, Pak? Iya. Pak sepurane aku muni bapak kurang ajar mang tak baleni maneh. Gak apa-apa, gak apa-apa. Dianggap wong nom wani karo wong Ora isu. apa-apa, jajan gak apa-apa. Ya aja kaya ngono to. Pegel wong anak. Anake dituturi aja. Lah iya. Kesopanan lah dipakai. Ya Pak, kok dianggap anak iki wani karo wong suwir lak repot ta ya. Wong
tuwek kok. Lah terus iki apa? Ngarak-ngarake pakaian iki apa? Wis gampang. Wis tak Ngadate dadi kemanten iku kudu sing lengkap lho, tak Pak. lengkap pisan. Sepatu, celana, Duwe sepatu. kemeja. Sisih tok sepatune. Wah, gawe nyaduk peno ngono. Ya sepatu bal iki. Cak, Ono tumen kemanten sepatu bal. wong tuwa kok disaduk mbok dibal. Oh, iki padha ae iki. Ora wis komplit. Sepatu sing apik. Remono, Nduk. Komplit. Komplit pakaian manten. Ono sepatu roda. Sepatu roda. Manten sepatu roda pi. Iya sing ngiringno balapan. Kok iku. Wis, Arloji. Kok arloji barang. Tapi Ya, kudu kono diiringno wong akeh ya. Komplit tan sak setel, pakaian jaran. Setel. Tak gawe tak peno gawe. Lho nek peno gawe-gawein. Ya komplit. Galer roji nekku, gawe lek gak gelem yo jam temboke kok kalungno kabeh. Sangane perapatan ngale. Ayo ngarak. Saiki ya. Yo, kalian dhisik mulai. Ayo. Ayo. Enak. Nek kon nurut wong tuwa gak sampe kuciwa nak, temen, ya tak? Sampeyan ku gak tau bergaul mbek wong mbek Pak. Apa sih? Kok gak ono sing teko lho. Lho, gak butuh wong gak teko gak apa-apa, sing penting ijabmu dadi ngono lho, ah. Nyusul tuan. Lho tuane aja. Iki arek Banjar bae arek iki. Waduh ya obak celuk tuan rek. Wis kan sepokro nek dayo situ gak pokro. Sewu prasaku dodol martabak ngono. Waduh ya obak celuk tuan. Manten iki. Sing gak ada damel Kula, Nak. Niki jange bojone Caca. Nggih, mantene. Kula niki adikne manten. Oh, jaler. Nggih, jaler. Oh, adik mantene jaler Nggih, iki. jaler, manten mriko jaler. Waduh gendeng Nggih, arek. kula wedok. Lah nggih adik mantene lanang. Mriki estrine mriko jaler. Nggih, nggih. Kuwatir bek mriki jaler mriko lah. Oh, ngawur ah ya ta. Dadi niki anak sampean. Anak kula niki. Niki kemantene. Kok sepi, Pak? Nggih dredugi. Pak jam piro Pak? Asal pegel aku. Jam 3 dalu tekone ini. Kok sampean nggih nak teko kabeh wong ta. Niki sing ngarak wong 600, Pak. Nggih cukup napa? Waduh gak cukup robo mah iki rek. Mboten cukup Dik. Mboten sak entene. Oke nggih. Ken kula susul nggih. Nggih, nggih. Saya mau cepet-cepetaken lho. Pun kuwatir. Nang nggih giro kaset apa giro biasa, Mas? Giro kaset ta biasa. Nanggap tip kok niki Mas. Ngetip ya. Nggih, cek didik mangane sing jaga. Wah, murahe. Oh, nanggap tip niki, nanggap tip. Kematen teko lah. Lu sing tepak, sing apik. Tangane ngapurancang sing apik. Delokane sopan nak. Iya. Monggo. Oh, aduh. Rek mikir rek. Monggo. Oh, pengiring iki. Mantene. Lon? Kemantene? Kono ngawur ekran. Lah, ayo aku takon kemantene. Kono aku mantene. Lho kan umbure lho. Lho bapak picit-picit. Akeh wong bingung rupane rek. Lho, monggo. Iki kemantene Duki. Aduh, Mas Sonto. Nggih. Manten. Besan ta jumbritan iki. Mboten. Engko peno besan. Lho. Saking senenge ati kula. Coba tok mriki. Monggo. Monggo. Terus pundi kemarin jalan. Lah niki kemantene lanang. Oh, nggih. Kula pengiringe. Oh, sampe pengiringe. Nggih. Aran kula Sokran. Oh, Sokran nggih. Nggih, pengiring. Nggih. Omah kula Duku Kupang. Wah, yo akeh ya tokno. Menawi ngaten nggih, Mas. Nggih. Monggo kemanten jaler kalau kemanten wedok ditemokaken. Oh, nggih. Iya. Le. Ah. Anu, ditemokke. Iya. Ngono, Pak. Ayo, anu. Kira-kira. Niki mantene lanang. Oh, niki ta. Nggih. Apa kok mampirang gedokan jaran? Lho, gedhek lho. Mboten. Aja kaya ngono le. Omahe mertuamu. Iki ta. Arek. Gane maratuamu Iya, iki. Pak. Iya, Ta? Wah ngawur. Iki mertua. Iya. Iya. Oh iya, endi bakal bojo? Kula manteni. Lah niki napa niki? Pin. Niki. Endi, Pak? Iki. Sopan ngono lho le. Iki ta. Heeh. Waduh, bener kaya apa, Pak? Cek nemene penuh nyiksa batinku. Lho kok nemen piye ta? Aku lek anek wong sugih sih. Iya. Aku arek ayu-ayu sing ngelamar antri yo gak gelem nampa. Heeh. Kok penono oleh arek kaya ngene iki lho. Lho, Ya apa? kok Coba potongane iki lho. Seimbang ambek aku ta. lho, Eh? piye ta? Wah, nek sing ngene mau aku wis Lho, Lho ya. Duh, Gak ngono. lho. Kemanten ono keceri bareng rek. Kenapa?
Gak ono kemanten ono kecere bareng. Iki kok opo iki? Sampe tiba ta? Sing tiba sinten? Oh. Aku dijejek ngono, Pak. Pak wis dadi manten aku, Pak. Mikir. Lah niki jelas. Nggih. Sampeyan mboten tanggung tajab. Mboten tanggung jawab. Nggih. Kalau tanggung jawab, Pak. Nek ngeten aturane kula isin. Nggih, anu nggih pun duka. Nggih. Lho niki mapane mboten jarak kula. Ayo Pak lawanan, Pak. Lho, lawan sik. Kemanten ditemokaken anak kula dijerongkokaken koyo ngono. Kan iki Sampeyan muring-muring pun nyelentik, Pak. Mboten ngerti kan pundi. Manten wedok ya adu-adu dijerungkakno jare dijejak. Kok ngeduk. Iya, ndak Wae dijurungkane dijek. Niku mboten dijurungkaken pun dijejak. Cacat niku mlayu lah niki kesenggol Nah. rubuh ngoten lho. Lah ya robo-robo tapi ana kecer kaya pecer. Mboten nyejuk. Niki sing salah panjenengan niki, sing salah badak. badak piye bapak? Niki. Bapak. Cacak mboten ditari moro-moro kengken ngarak. Ah. Lah niki ya napa? Ya apa, Iki sing Pak? kula Ya ngene lho kuwi ya nutup ana kuwi werangane bapak karo ibu. Yang kula gedhek Heh? ditutupi. Nah tutupi aku kok gedhek ki apa Pak aja terima Pak durung-durung wis menghina kaya ngono langsung lah Pak. Lho ampun. Perkara trimo gampang golek trimo. Jare nang Kalimantan. Gak niku Mboten blak. anggap. Saiki apa, Pak? Saiki Pak kowe wae. Ya apa? Kowe kuwi Aku lagi. Heeh. Lho, cek sampe. Lho Piye iki ta ya sampe sampe karo wong tua. iki turunane wong apik iki ora turunane wong edan. Turunane Aku wong lagi apik. cek sampe. Lho sampe piye? Sampe apa? Cek sampe wurung. Waduh, bingung. Sido. Nah, Iki ta. nggih niki kula ganti kali anak kula Lek sing ngono lek panjenengan aku lagi ya. Ya. Aku tak nang mburi sik adus-adus sik. Ya. Tak kramasi lho. Ngono. Ya. Ya. Wis, adus sik. Lah nek ngene pun genang nggih. Berarti enten gantine. Adik nih kemanten lanang nih wau. wah niku bagus kok. Nggih, ya Tin ya. Saiki sing penting Ayo, kok Bu, dadi ayo. kemanten nak. Ayo kudu ngasu. Ayo ngasu. Seneng aku udah tau gawe wirang wong tuwa ini. Wis wong tuwa wis gak kena di pek turune maneh. Mosok anak dirabekno arek koyo ngono iki lho. Coba ta. Padahal kancaku kuwi arek golongane sing wis blater-blater. Doleno arek desa ngono ya apa iki. Wis ngawur ae bapak iki. Bandane entek akeh. Wis gak mageri ngurusane gapit, gak nyegeri gari penyakit. Tibake blonjo ya bingung masak apa iki kok. Waduh, ketemu arek bingung. Dek. Lah napa Mas kok mesam-mesem piyambakan? Iya, wis biasa wong lanang nek nyapa wedok kudu ngene manis dhisik ya. Ngetokno kemanisan iki. Iki nek majori ta, maju aja dado. Mumpun pireng kok Mas ndugi mriki? Oh, saiki ngene ya. Kan apa? Oh, dek melok takon, omahmu ndi? Niku lho celak. Hmm? Sebelahe niku lho. Sebelah tertek. Jembatan. Nggih. Oh. Kok sampeyan ngomong jembatan lho? Iya ki jembatan. Kula tertek. Wis padha ae jembatan tetek padha ae. Saiki ngene, kon mangijen ae ta? Nggih ndugi blonjo. Oh, blonjo. Nggih. Saiki kesempatan iki. Kesempatan, kene melok iki aku ya. masak. Ayo melok aku. Lho masak kok melok sampean? Wis ta, ayo melok-melok lu, mlaku-mlaku run lho. Mboten lan apa kula bendina mlaku wis. Nang toko-toko kono tak tukokno perhiasan apa sing kon karepno, ya. Lah napa sampean mbasaken kula niku? Lho, gak apa-apa. Dasarku ono. Aku cinta mek kon. Cinta nek tengah dalan nggih Ya. mboten lan apa? Kon pekku ya. Mboten lah. Pekku. Iya. Kaya ae. Wis ta, aku Kenapa? ganteng kon ayu kon seimbang. Kula ning ndek bojo kok. Wis temen ta wis gak percaya kan duwe bojo iku. Niku gak percaya sih. Malah kon sik gadis kon Nggih, saking niku. mboten kula beto surat nikahe. Ayo ta, ayo ta. Mpun ngayak ta? Iki lho wong cinta kok Ayo meksa ta, sih. wale dilu ae lho. Kesuwen iki. Aduh ndek Jumali. Lai. Jumali. Kon niku Ayo, gak kebian gayar ta. oh, kon niku lancang iki- kon niku dulur enom wani mek dulur tuwa Apa ya. cek kapok. Ayo kon. Aduh, Dek. Ayo dengkulmu kapek. Kon niku ngantem aja nyaduk Peter dengkul kon. kan. Peniki ya apa iki nu bojoku. Heh, Iki bojoku. kowe jadi guyon lho ya. Peniki paling ta. Iki lak janji dadi manten mbek peno biyen. Peno Iki ta? gak gelem mlayu iki kok tobruk sampe njungkir walik. Terus aku nebus wirange bapak aku dikongkon ganteni. Lah arek ayu ning ngene dibandani lek wis ditukokno
Kayak putri kaya kate di aku ora ngajar. Wis kok niku ngalah wae, kon iki dulur enom. Tuwa rapi dhisik sing awon enom kari. Iya. Lan apa sampean biyen mboten purun kali kula. Lah biyen saiki aku gelem. Iku mang ya tak antem wangi ngomong. Ya apa sampe buntuku rompal gini ya. Pak, Pok, bapak. Apa iki? Bapak. Ngapa iki? Oh wis ana Iki sapa? Waduh. Kowe gawe wirangi wong tuwek. Ya sepurane, Pak. Sepurani. Mak sepurane, Mak ya. Sepurane lagi dong apa? Lah iki ngapa kok gerjekan karo? Mari tak antem pindho. Iki lho adik lho. Gak krungu apa? Tunggu tak tunggal aku waren. Pancep pindho. Aku meneng-meneng. Bener ajar lho. Kok iso syukur meneng bolon ndi meneng. Bolo adikmu. Ora gak salah ta. Pak, bakal bojoku Lah, dikudo, aku- Pak. Lah ngono iki. Bakal bojoku ya bojoku dikudo. Iki lah bojoku Pak Pi. Bojo sinten Sing niku sampean mboten purun kali kula. Iki bojo nadimu. Sing tak tabrak kok lho. Kowe sing ora gelem kae kowe complo ayu to. Iya. Kowe mo terus tak dadekno karo adimu Katolo. Biyen kan elek saiki ayu. Ha tak dandani kok. Ya sing nok tarabine. Iki entek paku piro iki? Kok aku kok omah kok piye kok. Pak peno ngalah. Lho kok aku sing ngalah. Wale, iku lah bojone ibu. Adik ngalah ya. Wis kowe terima-termakno. Iki pancen wis kadung oleh adikmu, kowe wis kudu trima. Kowe ngalah. Mboten purun, Pak. Oh iya dadi wis dikawin adik ya. Iya. Wis gak apa-apa Dik, kawinin Dik. Sama dikawin kok. Terus aku ya apa? Terus aku ya apa? Ya kowe aja kuwatir jane bapakmu, aku jane ibumu. Pak, Aja peno kuwatir. Bapakmu ki wong blater. Kenalane ki wakeh, Akeh. terus anak sing ayu-ayu, sing Akeh. manis-manis. Ah. Arep milih sing kaya ngapa iso? Wah, aku nek arek sing lebih toko iki aku mau Mas. Wis ta maturo karo bapak lho, maturo. Kok yo? Aku kawinno ya, kawinno. Wong kowe njaluk duwe bojo. Ya, pokoke ngluwi iki lho, bakal bojoku iki lho. Wah, nak perkara luwe ayune kliwat kat. Temen. Wah, Waduh. mesti dari temurun. Iku jaluk aku, Pak. Cocok iki, Mak, ya. Jenenge seje. Sapa? Jenenge Susilawati. Lah, cocok. Pak, Cak, Oleh sapari ya, cocok. Kon seneng tenan? Heeh, omahe ndi omahe? Kowe, Omahe ndi? Omahe lor kuwi. Oh, Heeh. cidam begini ya. Cedhak. Ah, wis tepak ya. Nek kowe aja gawe wirangi wong tuwek lho. Gak. Kowe tresno tenan? Hisap ya. Nak bocah gelem, Gelem. gelem. Nek bocah wis mati.